iki pomong promo iki kok mau sesuk iki larap coblosan yo tak ge murah-murah. Aku lak dadi ketua KPPS to. Tuh. Mulai kita bel murah-murah masalah itu oleh desa akeh. Karo galantin tempe kuban. Wah nek ngesop ki yo tetep ana tempe barang. Wah. Oh iya ding. Ora usah di WA wong iki ngenteni nang kono kae. Ngekat kelapan yang kelontas biru ketok iki. Karo kentang nek ngesop ki. Inu tenan. Ora apa-apa. Bisa loro, Dik. Murah nek nang kene iki. Manut sing tuku nek nang kene iki enggak sing tuku wong iki jayu ki murah. Ya Allah. Nek sing tuku wong lanang lah ngono kae gelo. Nah, nek sing tuku wong lanang ngono kuwi mbok jeneng jarine rega 1000 tetep tak dol 7500. Lah ora madu nyenengake pokoke. Tekono meh ngono wae to. Aja mung wong akeh nang ngono. Nek takone wong dhuwur kono kentang terus saiki 9000 ngono. Karo pindang ndas kakap. Nek sing penting ki jajan akeh. Loro baksone iki. Ah, kae iki nganu warepi nit kae kok. Karo jus jambung. Wah, jus jambung ini sebenarnya ini penggeloping wajah lho, tenan. Iki ora mung seger tok kok. No, kecap lele wae. Wah, nek kecap bango ki aku jan wega wong bojoku men wong akeh. Kecap kok gambar manuk ngono ki. Lah, jan isin aku rek. Iya, galantine urung wong iki 4,5 kan. Karo jenang ya. Bahkan roti ini kayak sawut ya matu udung neng ngano sesuk ora apa-apa gampang senang loro aku ki lali ya bang senang loro mbek tak tahu pap 6,5 mangan kok iya karo iki 6 7 8 9 10 11 ha iki sesuk akeh rega jajan wae neng godet akeh-akeh jagal kancane sampean sing akali susuk 9 ya teko wang kok ngene iki sah ngono wae borongan wong ang. Sangen tak tempe ya utus. Sing penting ki akeh. Mangut. Sembar. Heeh, teko murah. 10.000. Wis iso mundak ning ngono. Saiki harga promo 10.000 mangut sak wadah. Isine 14. Ah, teko 10.000. Nek jane iki 12,5. Oh, ora kemurang. Wah, karo sedulure iki nyang weh ngono wae. Sesuk iki prei lho iki. Ha, karo kerupuk. Bro? 18 to. 10. 18. Wah, sesuk iki. 18 susuke. 18. Teko 5000 ngono wae. Ngelune ora? Heh. Kerupuke lho. Ora. Telu-telu susuke pira? Ngene. Ngene iki ya. Teko wangi. Teko wangi. Teko wangi. Pindange 5000 nek loro mung sedasa. Tuh, nek jane lak 10 teko sedasa mawon nek loro nek siji 5000. Murah pokoknya iki. Kuwi anggere siji. Heeh. Nek jane iki arep mangkat ning Mbah Sen ning arep jikuk kuwi. Lek rapot lek karo ancen acarane esuk masalah iki. Dhisik tau telat sik ora ngerti iki. Nah, iki mesti arep belanja akeh. Jagung. Wah, cocok golek sego jagung, kaiki pakaran zaman biyen ora enak, pahit, kecut, senep. Tho. Wah, senep. Nek nang kene nek jaman saiki iki
ono pete ya. Lah, pete nek ora ya gethuk goreng. Inuk tenan nek gethuk goreng iki. Heeh, nek calon RT ngono iki kudune iki jajane ya gethuk goreng, susu kedelai, jus jambu. Aku iki gethuk goreng. Sing gak viral ya kuwi. Ya salah to. Kuwi iki nek nang Ndomaret 8.500 nang kene lho 5.000. Tah umur kasep getun. Anak mlenu lek cilik ngene iki ya. Alah cilik aku iki engko iki gedhe dimemek iki. Ya salah to. Wong umurung kasep kok. Mulai kasep sik uang. Ora matu nek ngono iki. Apa iki lho. Apem. Wah, apem iki. Oh, lah. Apem kok jeng kandil kaya ngono iki ramat tu ora kanggo apem kok kandil susu ana wis duwe alah kepek kae iki tenan anget anget nek kepek iki wis ramat anger kae wae wis susune anget iki karo turu iso dite arisan wingi kae iki anger gejajan timbangane arep digemake wong iki nggih arep calonan RT iki nek nyalon iki kudune iki lomo kok tenan wes-wes kesenang kono kae rutine iki senang dhuwur kono kae senang kono bayarne kabeh aja ngileh ora kilo. Nah, ora lek mile kasep entek iki wong iki jane iki pesanan kabeh kok. Ha. Nek lak wong calon RT nek ora ta wis di ngono iki. Ngene-ngene iki yo piye jalan. Oh. Mboten napa-napa. Yo sebenere yo pirang dina sama atanggo. Nggih. Agawe seragam sesuk nek pas calonan.